Swager enak ya nggak usaha minuman. Iki duwe kuwasa kang nguwasani wujud. Yen ana urip-uripe swara yen ana kuwasa kang nglaksanakaken dawuh wujud, ngertenono kabeh laku wujud jiwa sempurna adile diri pribadi. Ing tatanane laku bakal nindakno keadilan. Adil kuwasane dhewe, ngadili ucapane, adil suarane dhewe, ngadili ucapane dhewe. Tondo tandane dana laku dudu swara kang nindaki tatanane urip ing papan dunia wujud dina iki tak bukakno tatanan lungguhe lakune dhewe. Lungguhe lakune dhewe, lungguhe kuwasane dhewe, tutukno kabeh swarané dhewe. Yen pengen ketemu utuh sejati nekani, ing kono kudu ketemu Jawa Dwipa pungkasan kaping 3. Jawa Dwipa pungkasan kaping 3 ing kono ora ana tembung, anane mung ucap. Utuhe cap-capan nekani, utuhe candhake kecapan sing ditatakno ya kuwi pinggire laku, pinggirane entek-entekane urip. Ana ndi papan dununge ya kuwi ana utuh sing diarani arane ucap ya kuwi kang nguwasani hawa. Hawa kita kabeh iki yen to wis kita ketemu karo Jawa wujud kang ditekani ing kono dulur-dulur aja nglakoni kamurkan. Dulur-dulur aja nglungguhi kamurkan. Dulur-dulur aja nglungguhi hawane kanepson. Dulur-dulur aja nglungguhi anane tembung aku iki wis iso dhewe. Aku iki wis pinter dhewe. Aku iki wis mapan dhewe. Aku iki wis iso manjing karo hawaku dhewe. Ing kono tembung kang dadi pae rame-rame pikiran akeh dulur-dulur kita kang padha mancik ana kuwasa pikiran gonta-ganti. Mula dudu laku dulur-dulur ing kene sapa wae dulur tanpa pembeda tanpa pengecualian ing di papan dununge sampeyan yen wis mulai laku wujud jiwa sempurna adile diri pribadi utuhe ucap uripe ucapane kabeh dulur-dulur ing kene bakal diseliut iku dienggono iku bakal dibedo gitu, bakal digiring alus banget ngiringi. Tujuane no kene supaya apa? Supaya ndudono pola pikir sing selama iki, pola pikir sing selama urip iki mbok tutupi ing kono didudono kenyataan. Mula dulur-dulur akeh sedulur kita sing wis mulai kejebak nonggone sifat mutlak asli pikiran sing action. Laku iki ora iso digegoro dulur ya. Mula dulur-dulur sabare sampeyan laku iki ora sabare sanjerone sampean laku iki sampean bakal kejurat itu konangan bakal kebuka dengan sendirinya tanpa sadar, tanpa sampean sadari sampeyan iku metu sombonge, sampeyan iku metu hawa murkane. Ing kono sampeyan dibuka alon alus gak paham mergo kono sampeyan sok ngendhaleni hawa menenge swara kuwi ngene. Wong-wong kuwi ora neng sing iso teko. Wong-wong kuwi apa isane. Nah, tembung iki gak kena digawe sembranan. Mula dulur-dulur akeh sedulur kita sing wis mulai muncul omongan-omongan metu teko mutlak sifat pikiran sing awale iku action ya, sing awale iku action akhirnya saiki dibuka ya. Jadi perjalanan hidup sampean sing mulai usia balik ya hingga saat ini sampean dirol dituduh mulai dibuka sitok atau mulai dibuka satu ya itu sampean tidak merasa ya, tidak terasa ya, sampean tidak sadar ya, sampean tidak sadar bahwa mutlak sampean ya, jadi sifat mutlak sampean itu dibukakan ya. Nah
Setelah sampean dibuka nggak sadar dengan sendirinya, itu sampean nggak menempati tembung salah enggak ya, tapi sampean didelok sifat asli nih ya. Makanya laku wujud jiwa sempurna adil diri pribadi itu ibaratnya podo karo kisah ya, podo karo kisah utawa roh, bahasane kajito roh ya. Kisah kuwi disuwarani karo wujudem dhewe. Jadi dibukai watak aslinya sampean ya. Mbak Uripa gresik matur suwun, monggo mikrofone dimatikan Mbak Uripa ya. Sing merasa durung dimatikan mikrofone ya. Ya. Ing kono dulur-dulurku ya. Hati-hati sampean ya, hati-hati sampean ketika sampean dibuka karo swara ing tatanan dulur HP-ne muni diangkat nek anu di anu warna sepenting rawowo ya. Suara nekani urip nek suara tatanane laku duwe suara ngono. Kita iki mulai dibuka sifat mutlak asline. Nah, iku ndudulno nek kita iki akeh gorohe. Ngono, laku wujud jiwa sempurna adil diri pribadi. Ing kene buka kabeh tatanan-tatanan laku sing awalnya kita iki ora nyadari ya, kebiasaan-kebiasaan kita duweni sifat sing kaya kuwi. Nah, kalau tatanan iki dulu tak buka supaya dulu ketika metu teko rel ya, metu teko pembicaraan utawa seakan-akan kita itu wis melayang ya. Ya ora seakan-akan nokono anu mlaku enggak tanpa kesadaran. Kono sampean kudu hati-hati oleh ngendhaleni. Sebab nek sampean ku akhirnya tuwa kesombongan ya, sampean justru malah dijebak. Ya, malah dijebak. Jebakannya no kene iso opo sampean langsung monis wong liya. Ya iki, hati-hati, makanya dulur laku wujud jiwa sempurna adil diri pribadi iki bareng-bareng dipahami supaya kita meskipun kita iki dianggap iso ning isane awak dhewe kanggo tentreme dhewe. Mula tatanan-tatanan iki kabeh dibukakno sifat-sifat pikiran ya, sifat-sifat pikiran, sifat-sifat perasaan, sifat-sifat angen-angen, sifat-sifat batin sing ngendem, sing biasa ngendem iku memendam ya, memendam. Iku kabeh dibuka dulur ya, kabeh dibuka. Mula tatanan iki tahapan iki ora ono laku iku sing langsung srip tanpa meneng tahapan-tahapan sing pencrek ya. Terutama Kanjito sendiri ya, yang melewati beberapa tahapan-tahapan ya. Nah, diarani tikungan-tikungan tajam ya luar biasa ya. Nah, diarani tahapan-tahapan sing mengerikan ya Kanjito wis ngalami. Makanya Kanjito pesan karo dulur-dulur ketika sampean kabeh wis padha iso ya kan, wis omongane padha iso nyambung ya, perasaan wis padha iso nyambung dan segala macam, aja sampai kita iki jumawa utawa sombong utawa sok gemendul utawa sok nyombongno ya. Iki sing diwanti-wanti Kanjito, mergo Kanjito gak pengen laku wujud jiwa sempurna adil diri pribadi iki sing dicemes ya kan, sing dicemes ya kuwi dulur-dulur kita dhewe ya. Jadi Kanjito gak pengen hal-hal iki terjadi kalau dulur-dulur. Jadi pinter ngrajangin jarene, tapi kita iku luwih becik nyeimbangi motivasi dulur-dulur. Motivasi dulur-dulur itu tak persilahkan, tapi aja sampai orang dulur sing sekiranya terus dipuk utawa dijapes. Paham dulur ya? Iki arane Kanjito dina iki Kanjito pengen nyambung karo tahapan sing diarani Jawa jiwani. Dulur iki Kanjito pengen pedarno dulur ya. Mergo tatanan iki Kanjito dibukakno ya. Dibukakno Jawa jiwani, Jawa jawani, Jawa jawata, Jawa jawal, Jawa jumbuh.
Nah, sejatine sing terakhir 6 dulur ya. 6 itu kira-kira wedharan iki apa langsung tuntas sewengi iki apa piye Kang Cito urung iso Mas Teno. Dadi wedharan iki kok nek sekiranya sewengi iki mau diceplok sak bagian ya utawa Jawa Jiwani iki berarti dibagi ya kudu iso jumbuh iki. Nah, Jawa Jiwani dulur ya, tak kira dulur-dulur kok kabeh iki guru-guru Kang Cito kabeh ya. Sampeyan-sampeyan iki guru ketulusannya Kang Cito, sampeyan-sampeyan iki guru-guru kesejatian Kang Cito. Kang Cito mapane tembung berguru karo sampeyan-sampeyan kabeh bae sing wis dikenal Kang Cito nang ngene layar monitor utawa daleme Mas Mariono, Mas Mariono, Mbak Khotimah ya, kabeh dulur-dulurku sing darani Jawa Jiwani iki dulur. Kok nek waktune kepotong nang gone meditasi, bermeditasi kok disambung meneh. Jawa Jiwani. Jadi iki matur suwun karo Mas Soleh sing gabung karo grup liya termasuk jadi siji karo Kang Cito. Kang Cito juga terlibat nang kono, tapi Kang Cito ora tau komentar. Ya, Kang Cito ora tau. Jadi Mas Soleh itu menjelaskan tentang Jawa. Nah, ternyata dulur sing dikomentari Mas Soleh itu ya ada sing durung paham. Ya kan? Jadi kata-kata inilah yang perlu tak sampaikan. Ya. Jawa Jiwani. Jawa kuwi sejatine pelajaran utawa tahapan dulur. Aku Jawa kuwi ya. Jawa kuwi tahapan. Jadi nek terus di ikat jadi suku iku wis pembaruan orang pemurnian istilahnya penyempurnaan ya kan, jadi wis ono kemajuan iku. Jadi sejatine Jawa kuwi pembenahan pemahaman jumbuhe menungso sing iso mapan ana tatanan laku. Mula Jawa kuwi ora mung diarani suku Jawa tok. Sak isine jagat digelar jere ning tembung lumahe bumi turpe langit, nek wonge kuwi menungsone ya ora wong ya, menungso. Nek menungso mesti wong, tapi nek wong durung karo menungso, kata-katane seperti itu. Menungsone kuwi iso jiwani. Lah, makna jiwani no kene iki. Makanya kenapa lagu Indonesia Raya no bangunlah jiwanya dhisik. Kenapa ora bangunlah badannya? Ya, kenapa kudu dijiwani dhisik? Segala sesuatu dalam konteks kehidupan, apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, dan kita mengucap, itu kita harus bisa menjiwai atau kita bisa paham, masuk apa yang ada di dalam konteks kehidupan kita. Ya, jadi menjiwai kata-kata, ya, menjiwai gambar, menjiwai keadaan yang nyata, ya, menjiwai cerita. Ya. Sesuatu yang kita jiwai, itulah yang harus kita benar-benar memahami. Ya. Jadi menjiwai sesuatu karakter seseorang, kita harus bisa menjiwai. Oh, orang ini lihat posturnya seperti ini, pandangan matanya seperti ini, kerutan jidatnya seperti ini, dan lain sebagainya, ya kan? Di situ sampean kita, ya kan, segala yang kita lihat atau yang kita dengar itu kita harus bisa menjiwai. Maka orang dulu, ya, orang dulu atau yang dimaksud orang tua dulu, ya, itu lebih fleksibel, ya, lebih waskito, lebih jenius daripada kita saat ini, ya. Karena zaman dulu, kalau kita pahami dari pembahasan
tahapan-tahapan ya, apa penyempurnaan ya dari masa ke masa bahasanya ya, dari masa ke masa. Penjiwaannya itu luar biasa ya. Ada gambaran atau kiasan atau sesuatu yang nampak, itu jiwanya hidup dulu karena masuk ya. Makanya banyak dari senior-senior Kang Jito atau guru-guru Kang Jito atau sedulur spiritual para winasis ya, sama bahas tentang kalender ya kan, tentang perbintangan ya, tentang hal apapun ya kan, tentang pranoto mongso ya, tentang petung dan segala macam, karena di situ menjiwai ya. Nah, setiap ada sampai ada bahasa apa nginge kuping ya, telinga berdenging ya, itu pun masuk dalam penjiwaan. Maka kalau kita hidup bisa menjiwai ya, itulah tahapan atau bagian dari Jowo. Jowo itu njawani, Jowo itu adalah sesuatu yang paham, genah, mengerti, ya, benih, bener iku wis apik, tapi luwih apik nek pener. Ya. Bahasanya seperti itu ya. Ono bener, ono pener. Padahal nek bahasa dari wilayah lain, ya bener iku yang paling pas, mergo lokal ya, bahasa lokal ya. Jadi ono nek sing pener luwih pener nek. Bahasa lokal sebagian luwih bener nek. Ikilah dulur sing dimaksud tatanan laku iki kita kudu bener-bener iso menjiwai lah. Dalam laku wujud jiwa sempurna ya, dalam laku wujud jiwa sempurna, kenapa kita ada paugeran? Satu, jangan bohong. Jangan bohong, inilah kita harus benar-benar bisa menjiwai ya. Maka kalau kita sudah bisa menjiwai, hidup tidak akan pernah bohong. Maka laku wujud jiwa sempurna tidak bisa dianggap sembrono. Siapapun kalian, siapapun Anda, siapapun mereka, siapapun kita, ya. Laku wujud jiwa sempurna di sini paugerane jangan bohong. Nah, dari jangan bohong inilah yang membuat ya, yang akan membukakan sesuatu kehidupan dengan wujud kanthi selamat sekabehane titik, atau wujud dengan selamat semuanya bisa dinyatakan ya. Karena apa? Karena kita bisa menjiwai ya. Bahasa simpelnya kita bisa tepo sliro atau kita bisa memanusiakan manusia ya. Nah, semua ini adalah dari diri kita dulu ya, dari kita dulu. Makanya dulur-dulurku semua, Kang Jito berharap sampean lah juru mudi ini Kang Jito. Juru mudi itu adalah apa ya maksudnya? Tukang nyetir Kang Jito. Ya, sampean ini adalah kontrolnya Kang Jito. Ya, supaya sampean menjadi barometer Kang Jito. Ya. Jadi ketika Kang Jito tatanannya uripe iki kurang tepat, sampean lebih cepat kudu lebih agresif ya, nek mengingatkan Kang Jito. Nah, maka dulur-dulurku, penjiwaan inilah ya yang menjadi ukuran paling utama. Makanya dulur, pada saat ini Kang Jito menyampaikan, mari kita benar-benar memahami ya kan, Jowo ini tidak suku Jawa ya. Kalau Jowo ini hanya wong Jowo, orang selain Jawa, dulu dikatakan banyak orang Jawa yang mengaku Jawa, itu pun nggak benar, belum bisa memahami ya. Wah, nyatane Jawa yo akeh sing padha menclek ya, akeh sing padha menclek goroh kanggo kebanggaan ya kan. Nah, ada orang yang dikatakan bukan suku Jawa, malah mereka berani jujur. Nah, berarti itulah tahapan dari kata-kata Jowo itu adalah siapapun mereka, apapun tatanannya mereka, kalau sudah bisa memahami atau memanusiakan manusia,
ngewonge wong tepa slira, ya, ikulah sing diarani Jawa. Ya, Jawa. Ya. Wong kok Jawa men, wong kok ngerti men, kok ngerteni, ya. Kok bisa menempatkan diri. Nah, ya kan? Sepandai apapun kita, sehebat apapun kita, kalau kita tatanan ini belum bisa menghargai orang lain, memanusiakan orang lain, disitulah